Cak ning Dibedek Cemburu, wong wedok nduk Kabupaten Lumajang tega ngetok pistol gombyoke bojone dhewe Jumat awan mau. Korban langsung dipekno nduk rumah sakit sauntara pelakune wis diamanno polisi. Kejadian miris ngenai FA warga Desa Kunir Lor, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang. Wong lanang iku kepeksa dipekno nduk rumah sakit Dr. Haryoto Lumajang, samarine dikasari bojone dhewe nang omah. Pistol gombyoke korban diketok nggawe arit barek bojone polane cemburu. Untunge nyawane korban iso ketulung. Korban sing pistol gombyoke catunemen iku langsung entuk tandangan medis. Sakmarine ngetok gentalone bojone, pelaku inisiale AY langsung diamanno polisi mbarek digawa nang Mapores Lumajang. Jare Yudi Purnomo, Kepala Desa Kunir Lor, teko keterangane warga dipedhek kedadian miris iku, polane sing wedok cemburu mbarek sing lanang. Polane gak iso ngempet emosine, sing wedok akhire ngetok pistol gombyoke bojone, cekno gak iso digawe dolinan ambek wedokan selingkuhane. Sauntara iku, Kasih Humas Polres Lumajang Ibda Suprapto benerno kedadian iku. Polisi saiki sik njerui perkara kelakuan kasar nduk rumah tangga iku mbarek mreksa pirang-pirang seksi. Sampai saiki perkara iku sik ditandangi Polres Lumajang. Yongki Nugroho, CTV.